وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي أَمَّا بَعْدُ إِلَى حَضْرَةِ النَّبِيِّ الْمُصْطَفَى مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَعَلَى آلِهِ وَأَصْحَابِهِ وَأَزْوَاجِهِ وَأَوْلَادِهِ وَذُرِّيَّاتِهِ وَأَهْلِ بَيْتِهِ الْكِرَامِ وَثُمَّ إِلَى حَضْرَةِ مُصَنِّفِ هَذَا الْكِتَابِ الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kitab Qomi Utuhyan halaman 48. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fit daraini amin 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 ya rabbal alamin. Wasyu'batu utawi cabang al-khamisata asyarata kang kaping 15 iku ta'zimu qadri nabiyina, ngegungaken pangkate nabi kita rupane Muhammadin Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carane bi ayya'rifa, gambare yen to ngerti sapa wong uluwa qadrihi ing luhure derajate Kanjeng Nabi. Wa yura'iyalan ngreksa sapa wong al adaba ing tata krama inda zikrihi ing dalem nalika dituture Kanjeng Nabi Muhammad wasama ismihi lan ngrungu asmane Kanjeng Nabi Muhammad wa hadithihi lan hadise Gusti Kanjeng Nabi Muhammad wa yukthira lan ngakeaken sapa wong as-salata ing maca selawat wassalama lan salam alaihi ing ngatasi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad wa ya'taniya lan nemen-nemeni sapa wong fittiba'i sunnatihi ing dalem manut sunnahe Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Cabangi iman sing kaping 11 iki yakni ngegungaken dateng pangkate nabi kita yakni Kanjeng Nabi Muhammad. Carane dos pundi kula jenengan ngegungaken dateng pangkat utawa kedudukane Kanjeng Nabi Muhammad? Nomor setunggal bi ayya'rifa uluwa qadrihi, kula jenengan kedah ngerti bele Kanjeng Nabi Muhammad niku kagungan derajat sing luhur, kagungan derajat sing mulya. Nggih. Niku sing paling penting kula jenengan kedah kenal isih. Wong niku mboten saged ujug-ujug mara ngegungaken mulyaaken niku mboten saged. Kudu kenal-kenal isih. Mangkane wonten peribahasa siapa yang tak kenal maka tak sayang. Menungso niki mboten ujug-ujug mara dikongkon mulyakno, gak ngerti, ku gak kenal kok ujug-ujug langsung mulyakno. Mangkane wonten carane. Merga cabange iman sing kaping 11 kula jenengan iki gelem mboten gelem, purun mboten purun, kudu mulyakno, kudu ngegungno dateng pangkat lan derajate Kanjeng Nabi Muhammad. Carane nomor setunggal kula jenengan iki kedah semerap bile Kanjeng Nabi Muhammad niku kagungan derajat pangkat sing mulya. Nomor kali wa yura iyal adaba inda zikrihi wa sama ismihi wa hadithihi,
kudu njaga tata krama. Nomor setunggal, nalika asmane Kanjeng Nabi Muhammad disebut, nalika sejarahe Kanjeng Nabi Muhammad disebut, nalika hadise Gusti Kanjeng Nabi Muhammad disebut, kula jenengan kudu ngestokno, kudu beradab, kudu tata krama. Nggih, temriku wonten setunggalipun ulama, wonten setunggalipun mubalek nyeritakaken sejarah Kanjeng Nabi Muhammad, kudu dirungokno. Nggih, dirungokno, diangen-angen. Nggih, mergo sejarah yang diterangkan itu sejarah orang yang mulia, sejarah kekasih Gusti Allah. Terus nomor kali, di saat asmane Kanjeng Nabi Muhammad disebut, kula jenengan nggih kudu beradab. Kudune dos pundi? Ya kudu maca selawat. Mergo menungso sing paling medhit nang alam dunya niki menungso sing nalika asmane Kanjeng Nabi Muhammad disebut mboten boron maos selawat. Wong Islam besok wonten sing mboten saged ningali wajahe Kanjeng Nabi Muhammad. Sinten wong sing nalika urip nang dunya asmane Kanjeng Nabi Muhammad disebut mboten purun mau selawat. Niku mboten saged besok teng swarga niku dadak ningali wajahe Kanjeng Nabi Muhammad mboten saged. Nalika hadise Kanjeng Nabi Muhammad niki dipun dawuhaken, kula jenengan nggih kudu peradab. Senajan sing mulyakno niku dudu wong sing bener-bener alim. Tapi kita niki kedah ningali nek sing disampaikno iku dawuhe Kanjeng Nabi. Makane wonten pribahasa undur maqala wala tandur mangqala. Deloken apa sing diucapno, aja mbok ndelok sing ngucapno. Nek tiyang niku sing didhawuhna dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad ya estokno, ya rungokno. Aja didelok sapa sing dawuh. Merga sing didhawuhna niku dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad, sing persasat dawuh ya Kanjeng Nabi Muhammad, estokno. Merga kula jenengan ningaline ningali Kanjeng Nabi Muhammad niku carane ngegungno derajat lan pangkate Kanjeng Nabi Muhammad. Nomor tiga, memperbanyak membaca sholawat dan salam datang Kanjeng Nabi Muhammad. Niku carane ngegungno Kanjeng Nabi, harus memperbanyak membaca sholawat. Nggih, sak mboten-botene sedinten sedalu setunggal atus lah. Maksimale pinten terserah sak kuwate jenengan. Sing penting nalika badhe maos sholawat atine ditotoh. Nggih, setunggal niat pados ridhani Allah, niat ibadah, niat mulyakno Kanjeng Nabi, ngegungno Kanjeng Nabi, niat cinta dateng Kanjeng Nabi, niat napa malih, niat syukur dateng Kanjeng Nabi, sing terakhir arep-arep syafaate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, baru maos sholawat. Diniati ngonten. Wayak taniya fitibai sunnatihi. Nggih, carane ngegungno derajate Kanjeng Nabi niku, kula jenengan kudu temen oleh manut dateng sunnah Kanjeng Nabi. Sak kuat-kuate niru napa sing nate dipun lampahi Kanjeng Nabi Muhammad. Niki maksudnya cabang iman sing kaping 11 ngegungno derajat pangkate Kanjeng Nabi Muhammad. Kala dawuh sapa Allah taala, Gusti Allah taala. Gusti Allah dawuh, la tarfa'u aswatakum fauqa sautin nabi. La tarfa'u aja mbanteraken sira kabeh aswatakum ing pira-pira swara ira kabeh.
fauqa sautin nabi ing dalam sak dure suarane Kanjeng Nabi. Iki beradab nalika wonten ngarsane Kanjeng Nabi Muhammad, nate para sahabat niku bengok-bengok oleh wicanten. Jadi akhirnya ditegur kali Gusti Allah, nek ngomong aja banter-banter, suaramu aja oleh sak dhuwure suantene Kanjeng Nabi Muhammad. Niki diantarane tata krama, tata kramane anak nang wong tuwa. Nek ngomong nggih ngonten, aja sak dhuwure suarane. Tata kramane santri nang gurune, murid nang gurune. Jadi nek ewi canten nggih ngonten, aja ngotot-ngotot. Jadi diukur sak pinten suantene tiang sepae, sak pinten suantene gurune. Jadi kulon jenengan kudu sak ngandap aja bengok-bengok. Niku termasuk adab. Pergono apa wong beradab niku derajat pangkate luwe dhuwur katimbang wong wong berilmu. Wong berilmu niku mboten duwe adab, ndak ada nilainya, ndak ada artinya. Nggih mergo teruse wong berilmu niku kudu beradab. Kudu duweni tata krama. Makanya ta mriki Gusti Allah ngajaraken dhateng kula jenengan beradab. Lewat daune Gusti Allah latar fa'u aswatakum fauqa sautin nabi. Dadi nek nang ngarsane Kanjeng Nabi Muhammad suaramu dukno. Aja nganti sak dhuwure suwantene Kanjeng Nabi Muhammad. Nah niku. Wasuk batu utawi cabang asadi sata asyara kang kaping 16. Iku al-bukhlu medit bidinil islami kelawan agama Islam. Cabange iman sing kaping 16 niki al-bukhlu bidinil Islam. Medit dateng agama Islam. Lho ya apa maksude medit nang agama Islam niku? Kaayakuna kaya yen to ana apal kaslu dipateni. Wal idkhalu lan dilebokaken finari ing dalam geni iku ahabba luwe didemeni. Ilaihi marang mukmin minad dukhuli tinimbang saking melbu fil kufri ing dalam kafir. Dadi maksude medit babakan masalah agama Islam ini artinya dibunuh dan dimasukkan ke dalam api itu dia lebih senang daripada dia dipaksa untuk masuk ke dalam agamanya orang kafir, akidahnya orang kafir. Diancam konek gak melok agamaku tak pateni, tak obong nang jerone, nang jerone geni ngono. Lah niki dheweke mboten gampang-gampang nyerahno agamane dhateng tiyang kala wau. Dadi aku mbok pateni gak apa-apa, daripada aku melok agamamu, daripada aku melok akidahmu, lebih baik aku mati daripada aku kafir. Nah niku maksude medit dhateng agama Islam. Dadi mboten gampang-gampang nyerahno menehno agama Islam ding sing dianut, sing diugemi, sing diyakin, diyakini. Wa ya'rifan lan weruh sapa mukmin anna dinahu ing setune agamane mukmin iku a'azzul wa mulya alai ngatasi mukmin min jami'i auladihi tinimbang saking sekabiane pira-pira anake mukmin wa amwalihi lan pira-pira bandane mukmin. Jadi maksudnya al-bukhlu bidinil Islam, medit dateng agama Islam niki dheweke ngerti agama Islam niki kedudukane luwe mulya kanggone awake daripada seluruh anak-anaknya dan harta bendanya. Nilai dan kedudukannya lebih mulia daripada anaknya, harta bendanya dan keluarganya. Islam ini adalah segala-galanya. Jangan karena kita cinta dengan keluarga, cinta dengan anak, cinta dengan harta benda, merelakan Islam untuk diberikan kepada orang
orang lain. Agama Islam diijolno bon bondo. Ya aja nganti. Niku maksudnya al-bukhlu bidinil Islam medit dateng agama Islam. Digecoi sing tenanan. Hukia diceritakan. Niki berkaitan dengan cabangi iman sing kaping 16 niki wonten cerita. Apa anna Umar bin Abdul Aziz. Setune sahabat Umar bin Abdul Aziz. Fi waqti khilafatihi ing dalam waktu khilafahe Umar. Iku arsala ngutus sapa Umar jama'ahu. Ing jama'ahe Umar ila Rumi marang Rom. Li'ajalil ghazwi karena arai perang. Fan hazamu mongko keplayu sapa jama'ah. Wa usira lan diboyong sapa isruna 20 apane sahson awa-awae. Awa-awaane minhum kang tetep saking jama'ah. Wa amara lan perintah sapa Kaisar Rumi, Raja Kaisar Rom. Wahidan ing wong suwiji minhum kang tetep saking isruna. Ayyadakhula ing yen to mlebu sapa si wahid fi dinihi ing dalem agamane Kaisar. Wayak budhalan nyembah sapa wahid as-sanama ing brahala. Iki nalika zamane Khalifah Umar bin Abdul Aziz panjenenganipun ngutus pasukane nggih merangi Romawi. Dilalah pas nalika perang pasukane Umar bin Abdul Aziz niki keplayu. Keplayu sing akhire wonten tiyang kale dosa niki ditawan kale tiyang Romawi. Pas nalika ditawan setunggal-setunggal niki didepaken dipanggil kale Kaisar Romawi. Lah temriku lan apa? Diceluk niku ditawani supaya dheweke melok agamane Kaisar Romawi. Diajak nyembah brahala. Wa qala lan ngucap sapa Kaisar in dakhalta lamun mlebu sira fi dini ing dalem agama ingsun. Wa sajadta lan sujud sira li sanami marang brahala. Aja'alu mongkon dadiaken ingsun ka ing sira amiran ing ratu fi baldatin ing dalem negara azimatin kang agung. Dimingiming kali Kaisar Romawi. Nek kapan seliramu gelem melbunang agamaku, gelem nyembah brahala, awakmu tak dadekno ratu, tak dadekno raja nang kota sing luas, nang kota sing gedhe. Nang kono awakmu rajane nek gelem. Nggih, dadi ditawari dadi raja nek awake gelem melbunang agamane Kaisar Romawi. Gelem nyembah brahala. Wa utilan awe ingsun ka ing sira al alama ing pangkat kang luhur wal khul alan khuluk wal kuusalan bayaran kang akeh wal bukolan trompet. Nek gelem awakmu bakal tak wenehi kedudukan sing mulya, tak wenehi mahkota, tak bayar larang, sak jalukmu tak wenehi. Tapi wa ilam tadkhul lan lamun ora gelem mlebu sira fi dini ing dalem agama ingsun aktulu mongko bakal mateni ingsun ka ing sira wa adri bulan mokol ingsun unu kok ka ing gulu sira bisaifi kelawan pedang. Jare Kaisar Romawi nek awakmu gak gelem mlebu nang agamaku tak pateni awakmu, tak penggal gulumu. Fakola mengkonuli ngucap sopo wahid la abiu ing ucapan la abiu. La abiu radul ingsun bidini kelawan agomo bidunya kelawan dunyo. Nopo jawabe tiang setunggal niki. La abiu bidini bidunya. Aku ora dodol agomoku kelawan dunyamu. Aku moh. Aku ora gelem nerimo tawaramu. Aku mbok apa-apakno gelem sak karepmu. Agama ku ora bakal tak dol nang awakmu.
Akhirnya terus pun di fa'amaro mongko perintah sapa kaisar biqatlihi kelawan mateni Wahid. Fakutila mongko nuli dipateni sapa Wahid fil midani ing dalem alun-alun. Waduri balan dipukul sapa Wahid apa unukuhu gulune Wahid bisaifi kelawan pedang. Karena mboten nuruti karepe kaisar Romawi. Prajurit sing nomor setunggal niki langsung digawa nang tengah alun-alun, sirae dipenggal pedhot. Fadara mongko nuli mubeng apa rok suhu sirae Wahid fil midani ing dalem alun-alun. Sira pedhot niku dadak mara mubeng sirane. Mubengi alun-alun. Wa kana lan ana sapa Wahid iku yaqra'u. Maca sapa Wahid hadil ayata ing ikilah ayat. Tadi siramu benang alun-alun itu kali maus ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayyuhan nafsu he iling-iling jiwa al mutmainnah tukang tenang irji'i baliyo siroh ila rabbiki marang pangeran sirah radiyatan hale ridho mardiyatan turkang diridani fadkhuli mongko mlebu sirah fi ibadi ing dalam pira-pira kawula ingsun wadkhuli lan mlebu sirah jannati ing swarga ingsun. Dadi sirah dipenggal niku langsung pedodel sirah niki mumet mubeng teng alun-alun iki kali maos aya ayyuhat napa ya ayyatuhan nasul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan maradiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jiwa sing tenang bali sliramu marang pangeranmu kanti ridho kanti seneng tur diridani karo Gusti Allah, kembali ke Allah dengan keadaan ridho, dengan keadaan senang dan diridhoi oleh Allah. Niki paling penting. Niki sing paling penting menungso balik nang ngersani Gusti Allah dalam keadaan ridho tur diridhani kali Gusti Allah. Jare Gusti Allah fadkhuli fi ibadiya wis mlebu nang golongane kawula-kawulaku. Nggih, wong niku nek wis dianggap Gusti Allah dadi kawula, nggih, artine wong niki pun diridani kali Gusti Allah. Wa dakhuli jannati mlebu nang swargaku. Lha niki. Nggih, dadi medhit dateng agama Islam mboten gampang-gampang ngeculno agama Islam diijolno kanthi bondo dunya. Dadi dheweke milih mati daripada napa? Daripada dheweke ngecelno agamane Islam. Lho ngonten iku napa mboten sakit? Wallahu a'lam. Tapi bingin pun nate diterangaken. Wonten penduduk swarga. Niku pun mlebet nang swarga niku kepengin dibalekno nang dunya. Itu hanya sekedar ingin mengulang peristiwa yang pernah dia alami. Sinten wong mati sahid? Wong mati sahid niku pada saat dheweke dipejahi dalam keadaan napa mawon niku sejatine piyambake mboten sakit. Justru ngrasakno nikmat. Mangkane buktine dipun terangaken wong mati sahid niku besok nek wis mlebu nang swarga, nyuwun nang Gusti Allah kepengin dibalekno maneh nang donya. Hanya sekedar ingin mengulangi peristiwa yang pernah dia alami. Ya terbunuh dalam keadaan sahid. Nggih kaya niki. Nggih, bisa jadi ketika dipenggal dia tidak merasakan sakit. Mergo napa? Ya mungkin diketokno Gusti Allah pemandangan swarga. Kate dipenggal niku wis ketoke dheweke wis swarga, wis ketok widodari mesam-mesam. Pada saat dipenggal gak lara apa. Pun mboten sakit. Faghadiba mongko nuli muring-muring sapa kaisar. Wa akhadalan ngalap sapa kaisar Athania ing wong kang kaping pindho. Wah kaisar Romawi niki muring-muring. Ningali prajurit sing ditangkap
Sing pertama kaya ngonten niku. Ditawari opo ae gak gelem. Kok dadak milih mati gandoli agamane. Semakin marah. Akhirnya kaisar niki perintah nang prajurite mundut tawanan sing nomor kali. Wakala lan ngucap sapa kaisar udhul ing ucapan udhul melbu sira fi dini ing dalem agama ingsun. Aja'alu mongko bakal dadiaken ingsun ka ing sira amiron ing dadi ratu fi misri kadha ing dalem kutha mengkene. Pun akhire tawanan sing nomor kali dipundhut. Didepaken teng kaisar Romawi mriki. Pancet ditawar kali kaisar Romawi melo agamaku. Celo agamamu, melo agamaku, melbu nang agamaku. Ni awakmu gelem awakmu bakal tak dadekno ratu, tak dadekno raja. Wis sak karepmu mele dadi raja nggo ndi awakmu. Tapi wa illa lanamun ora gelem gak gelem melbu nang agamaku aktau. Mongko bakal nugel ingsun unu koka ing gulu sira. Kama kotok tu kaya le nugel ingsun unu ka sahibika ing gulune kanca sira. Nek awakmu gak gelem melbu nang agama, ku nasibmu padha karo kancamu, tak pedhot gulumu. Jare kaisar, kaisar Romawi. Faqala mongko le ngucap sapa fani la abiu ing ucapan la abiu, ora adol ingsun adina ing agama bidunya kelawan dunya. Fa ing kana mongko lamun ana iku laka tetep kedhe sira apa wilayah tukot irroksi kekuasaan nugel sira. Tapi falaisa mongko ra ana iku laka tetep kedhe sira apa wilayah tukot il imani kekuasaan nugel iman. Napa jawabe tawanan sing nomor kali, aku ora dodol agama kelawan donya. Gak tak dol agamaku. Nek sampean duwe kekuasaan medhot sirah, tapi sampean ora duwe kekuasaan medhot imanku. Niki jawaban tawanan sing nomor kali. Dijawab tegas ngonten. Nek sampean pedhot guluku, tapi sampean gak duwe wewenang medhot imanku. Fa amara mongko nuli perintah sapa kaisar biqot iraq sihi kelawan nugel sirai sani. Akhirnya kaisar Romawi perintah datang algojo pedoten gulune, pedoten sirai. Fakoto among konil nugel, fakoto among konuli nugel sopo sewong. Wadarolan mubeng opo roksu, kamadaro koyale mubeng opo roksu sohibihi sirai kancane sani salah samarotin kelawan telu piro piro ambalan. Akhirnya dipedot saestu kali algojo. Begitu sira pedot, gulune pedot, niki mubeng tengah alun-alun. Wonten sira pedot niki lho cek isok gerak. Mubeng tengah alun-alun niku ngantek peng, mubeng peng tiga. Wakanalan ono apa roksu sira iku yakro umo copo si roksu. Hadihil ayata ing ikilah ayat. Ya tadi sirae tugel dalam keadaan pun tugel niku kali mubengi alun-alun ping tiga kali maca ayat fahuwa fi aisyatir radiyah fi jannatin aliyah kutufu hadaniyah fahuwa mongko utawi wong iku fi aisyatin tetep ing dalam urip radiyatin kang den ridani fi jannatin ing dalam swarga aliyatin kang luhur. Kutu fuha utawi wahwani jannah iku daniyatun kang parek. Kali maos ayat fahuwa fi isyati radiyah fi jannatin aliyah kutu fuha daniyah. Moco ayat niku terus. Artine nopo wong niku bakal urip kanti urip sing diri dani Gusti Allah. Dipanggono nang swarga sing mulia. Sifate swarga niku kutu fuha dania. Besok tanduran swarga, wohan swarga niku buahe landung, landung-landung. Jenengan kepingin buah nopo mawon keturutan, boten kathik nggiyek langsung kari kari njopo buahe landung-landung. Ya nek nang donya kadang dhuwur-dhuwur. Ya, kepingin pelem leren nggiyek. Nek boten ngonten leren men menek.
Tapi kabeh tanduran swarga, wewan swarga niku besok landung-landung. Jenengan kepingin napa man mboten usah atik nggiyek-nggiyek, kabeh niku mung ndek-ndek. Nah niki ayat niki diwaos kali prajurit sing nomor kali sing sirahe pun dipenggal kali Al-Ghud, Al-Ghojo. Fawaqofa mongko nuli mandeg apa ra'as indaru'usil awal indaru'sil awali ing dalem sandinge sirahe kang awal. Lho ngonten niku sirah niki sok leren jejer kali sirah sing pertama mau. Faghadiba mongko ngamuk sapa kaisar kaisar ghadban kelawan ngamuk tenanan. Akhire kaisar Romawi ini tambah nemen oleh emosi. Sadidan kang banget wa amara lan perintah sapa kaisar ayu khoda ing yen to dialap sapa salitsu wong kang kaping telu. Akhirnya Kaisar Romawi ngengken algojone jupuken tawanan sing nomor telu depno nang ngarepku. Wakala lan ngucap sapa kaisar ma takulu ma utawi apa iku takulu ngucap sira anta ya sira hal tadkhulu ana ta melbu sira fi dine ing dalem agama ingsun wa ajalulan dadi akan ingsun ka ing sira amiron ing ing dadi ratu fa adrakta mongkon nemu sira hu ing sani asyakawata ing rekoso bon. Akhirnya pasukan sing nomor tiga niki didepakan teng ngajengi Kaisar Romawi. Terus Kaisar Romawi matur ngenten matakulu anta hal tadakulu fitini wis ngene saiki awakmu gelem apa gak mlebu nang agamaku. Nek gelem awakmu bakal tak dadekno ratu, tak dadekno raja. Tapi nek gak gelem nasibmu padha karo kancamu loro mau. Waqala lan ngucap sapa kaisar dakhal waqala lan ngucap sapa si salif dakhal tu melbu ingsun fi dinika ing dalem agama sira. Wa akhtartu lan mele ingsun adunya ing dunya alal akhirati ninggal ing atasi akhirat. Datak pasukan sing nomor 3 muni kenten nggih pun kula nderek agamane jenengan. Kula milih dunya daripada akhirat. Nggih, kula tinggal agama kula. Kula tak nderek agamane jenengan. Faqala mongko ngucap sapa kaisar kaisar. Li wazirihi marang menterine kaisar, uktub ing ucapan uktub, uktub nulisa sira. Lahu marang salis mithalan ing opah. Wa atilan aweo sirahi ing salis khul'an ing pangkat. Wa ku'usan lan bayaran kang akeh wa alaman lan pangkat kang dhuwur. Langsung kaisar niki muni ngenten teng menterine tulisen si fulan niki bakal dadi raja bakal olah napa oleh upah sing gedhe bayaran sing gedhe bakal oleh mahkota bakal oleh kedudukan. Wis opoe sing dijaluk weno kaisare muni ngonten. Akhire menterine niki mboten ujug-ujug nulis leren protes dhisik. Faqala mongko nuli matur sapa waziruhu menterine kaisar. Ya maliku he ratu. Kaifa halik kados pundi ukti paring kula hi ing salis bi ghairi tajribatin kelawan tanpa jajal. Raja ngenten lho. Pun gampil-gampil jenengan percados kali tiang niki. Senajan piyambake matur ngonten teng jenengan, pun mboten napa pun gopo-gopo percados kali tiang niki. Niki perlu diuji coba. Maksudmu ya apa? Faqala mongko matur sapa waziru menteri. Kul dawa panjenengan lahu marang salis ing kunta lamun ana sira iku sadikon wong kang temen fi kalamika ing dalem guneman sira faktul mengko matenono sira rajulan ing siji wong lanang min ashabika kang tetep saking pira-pira kanca sira nusadik mengko beneraken ingsun kalamaka ing guneman sira. Niki perlu diuji coba niki, dites bener napa mboten sing diucapno tiyang niki. Ya apa carane sanjange kaisar ngenten raja. Jenengan sanjang mawon teng tiyang niki, nek tiyang niki bener-bener sing diucapaken niki. Coba kengken mejahi kancane. Kancane setunggal kengken beto temriki, kengken mejahi kancane.
Nek piyambake purun mejahi kancane, berarti napa sing diucapaken bener. Napa sing diucapaken iki bener. Fa akhadha mongko ngalap sapa almalunu wong kang dilaknati wahidan ing wong siji min ashabi kang tetep saking pira-pira kancane malun. Fa qatala mongko mateni sapa malunhu ing wahid. Akhire estu pasukan sing nomor sekawan iki dipundhut didepakan wonten ngajenge Kaisar. Terus tiang jaler sing nomor 3 mau dikengken mejahi, dipejahi saestu. Fakotala mengkoni mateni sapa malunhu ing wahid. Fa amara mengkoni perintah sapa maliku ratu alwazira ing menteri ayak tuba ing yen ten nulis sapa wazir lahu marang malun almithala ing bayaran. Begitu dipejahi saestru, nggih Kaisar Romawi niki matur dhateng menterine, ya wis. Saiki uji cobae wis berhasil. Berarti wong iki teman-teman manut aku, melok aku. Wis tulisen kono, tetepno wong iki dadi ratu. Faqala mongko matur sapa waziru menteri lil maliki marang ratu ta raja. Hadza utawi ikilah mateni kancane. Iku laisa ora ana apa hadza iku minal akli, melbu saking akal. Antu sadika ing yen to beneraken panjenengan kalamahu ing gunemane Thalis. Riyen raja, jenengan pun ujug-ujug percados kali tiyang niki. Tiyang niki dikengken mejahi koncone niki purun. Iki mboten masuk akal. Wong kancane pirang-pirang tahun suka duka senantiasa bersama. Dadak kok tega mentolo mateni kancane. Mpun percados riyen raja. Pun percados kali omongane tiyang niki. Fa inahu mongko satune Thalis iku maroa. Orang reksa sapa Thalis hakko akhihi ing hake sedulure Thalis. Alladzi wulida kang dilahiraken sapa akhi ma'ahu ing dal sartane Thalis. Wa nasa'alan cukul sapa akhi ma'ahu ing dal sartane Thalis. Fa kaifa mongko hale kaya apa yura ing reksa sapa Thalis hakona ing hakita. Fa amara. Ngenten lho raja. Tiang niki nggih pun nyata-nyata mboten saged njaga hae sedulure sing di lahirna bareng-bareng wonten kotone gedhe sareng-sareng nggih ngantek piyambake urip seneng nggih bareng-bareng, urip gak enak nggih bareng-bareng. Lha wong ngonten mawon piyambake mboten saged njaga hae sedulure ngenten napa male njagi hak kula jenengan. Niki tambah yok napa? Wong karo dulure dhewe ae mboten saged njaga hae napa male kali kula jenengan. Fa amara mongkon li perintah sapa Kaisar biqatli kelawan mateni Thalis. Lho ya nek ngono ya wong aja ditulis, aja ditetepno dadi ratu iki patenono nek ngono. Pompong durung berkhianat. Fakoto among kali nugel, fakuti among kali ditugel porok su sirai Thalis, wadarolanmu bengoporok su filmi dani ing dalam alun-alun, salah sama rotin kelawan telu piro-piro ambalan, wakanalan ono porok su sirah iku yakro umo coporok su hadhil ayata ing ikila ayat, akhirnya nopo wurung dadi ratu, wurung dadi rojo, malah dipateni kali Kaisar Kolowal. Ya wis tugelen pisan. Cek padha karo kanca-kancane. Dipeto teng tengah alun-alun, dipenggal sirahe pedodel mau bengian, mubeng teng alun-alun iku ping 3 kali maos ayat afamang haqqo alaihi kalimatul azab afa anta tungkidu mang finnar. Afaman haqqo afaman onoto utai wong hakko nyoto alaihi ingatasiman opo kalimatul adhabi kalimat sikso afa anta noto utawi siro ikutung kidu bisa nyelametakan siro man ing wong finnari kang tetep ing dalem neroko. Jadi kalimaos ayat niki opo orah nyoto kalimat sikso sing di aturna karo utusanku. Para utusan, para rasul kabeh meden-medeni marang seliramu nalika urip nang dunya nek ora gelem iman, ora gelem taat, bakal disiksa karo Gusti Allah nang
nang akhirat. Afa anta tungkidu mang finnar? Sopo sing kate iso nyelametno awakmu nek wis mlebu nang nero, nang neraka. Niku maksude ngonten. Fa waqafa mongko li mandeg apa ra'su fi tarfil midani ing dalem pinggire alun-alun walam yahdur lan ora nekani apa ra'su inda ra'saini ing dalem sandinge sira loro. Dadi mantun mumeti alun-alun ping 3 cebloke sirae pasukan sing nomor 3 niki mboten nyanding kali sing kali kala wau. Malah nyisih wonten pinggir alun alun-alun. Niki nuduhno nek besok nasibe panggonane mboten saged dados setunggal. Sing kalih wau terbukti mati, mati syahid. Sing piyambake niki matine mati sang sangit, matine suul khotim khotimah. Wasara lan dadi apa ra'su iku ila adzabilahi. Tetep marang siksane Gusti Allah. Na'udzu nyuwun kebaureksan kita billahi ing Gusti Allah minad dhalali saking kesas kesasar. Lan iki cerita berkaitan kali nopo? Berkaitan kali cabangi iman sing kaping 16 kulon jenengan iki kudu medhit dalam hal urusan agama Islam. Ojo gampang-gampang nyerahno agama Islam dateng tiang san sanes. Niki pengertian medhit dateng agama Islam. Nanti dibunuh dan masuk ke dalam api lebih dia cintai daripada dia masuk ke dalam agamanya orang kafir. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub, syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'bin wala masyaqqatin wala dhayrin wala nasabin wala kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil 'ulama wa amitsna bi mautis syuhada wa ashurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tad'a fina ma'na syaqiyyan wa la mahruma wa la matruda. Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil khair wa akhtim lana bi husnil khatimah wa na'udhu bika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.